Memanit meneng. Iya sabar. Putih gandring kok Gandrung. Gandring. Memanismu kang ujiwat. Alah malah jula-juli. Malah tekan kidungan iki. Memanismu kang ujiwat. Maraya. Ora. Pinter-pinter dhewe. Badhe gandrung to sampean. Gandrung. Ayo diagem sik nanane diagem sik kok. Iya. Nek gak nggo slono gak sopan. Diagem sik ya nanane ra bareng pipis. Iya, Pak aja dhuwur-dhuwur. Nyapa? Ndokku nyisih. Ngagem nanan sik ya. Iya, Pak Ngagem nana. Iya, Pak Gak bareng pipis. Ngoten, Pak Kyai. Eneke Panji ya iki. Aduh. Mang tak tarik muncul ki ngapa? Wah, ndokku nyisih. Kok kebanteran lah membatek. Ayo monggo Mas Panji. Kyai. Enak ya me iki. Mara gage caketa marantun Kakang Yai. Mumpung dina iki pun Kakang nganggo pempes dadi aman. Nganggo pempes aman. Memanismu Suarane. kang jiwat. Jan kaya nuntun wong picek lho malan. Sing romantis lho.